Kéwan papat kasebut ing dalem Konda ana kéwan papat yaiku jaran, kidang, sapi lanang lan wedhus. He, ayo padha metu rene, seger tenan lho hawane iki, omonge jaran. Wih, iya, seger tenan iki hawane, celatune sapi karo mesem. Ayo mlaku menyang alas wae, mumpung penak iki cuacane, celatune kidang. Be, ayo, mumpung hawane enak, mlaku, omonge wedhus. Ing sijining dina padha rembug lelaku. Sadurunge mangkat rembugan sapa kang patut dadi kamituwane. Sik, sapa iki sing arep mimpin dalan, sing ngerti dalan menyang alas? Omongi sapi. Iku jaran wae, jaran sing ngerti dalan. Amarga dheweke mesti lunga menyang alas. Omongi kidang. Aku. Iya wis aku lah ra apa-apa. Aku sing mimpin dalan. Amarga aku ngerti kabeh kahanan alas sing gedhe iki. Celatune jaran. Setuju. Aku mung isone manut wae lah, ujare si wedhus. Iya geng panemu jaran kang pinilih lan supaya nuduhna dalan. La. Sorake wedhus karo seneng. Ran, jaran, sing bener lho, anggonmu nuduhno dalan, aja ngasih kesasar. Ngomongi kidang. Wis, santai, pasrah naro aku, aja sumelang kaya ngono lho. Celatune jarang karo guyu. Wis pancen tenan andalan kuwi iki si jaran, ujare sapi karo guyu. Wiwitane kéwan kang tetelu mau tresna marang jaran. Saparentahe dilakoni awit jarang baut milih dalan kang prayoga diambah serta rumeksa kalerahane aja nganti nemu sangsara. He, wedhus, sapi, reneo. Aku iki percaya tenan karo jaran. Bener-bener dheweke iki ngerti dalan kahanan alas sing gedhe iki yo. Jos tenan jaran iki. Celatune kidang karo ngomong alon-alon menyang wedhus lan sapi. Bareng oleh lelakon 3 dina, sapi lanang celatu. Aku ora kuwagang mlaku rikat mangkene, celatune sapi lanang mau. Mlaku rindik setahun lawase durung tutuk panggonan kang disedya. Kidang mangsuli, pitakene si sapi lanang mau. Sabab apa iki mung tansah lumakune wae, ora nganggo leren-leren? Wedhus nyambungi celatune. Wasana kéwan telu mau banjur ngadhep ing kamituwane, ngandharake lelakone dhewe-dhewe. Dang, kidang, rene dhisik. Cepet. Iku dalan sing dipilih jaran iki bener apa ora to? Kok aku koyone khawatir karo dalan iki nyamari men. Ujare sapi karo keweden. Wis ora usah sumelang awakmu, jaran rek yo ngerti dalane alas sing gedhe iki to. Wis aja bingung, ujare kidang karo nenangke sapi.
Aku ya wedi, dalane kaya ngene iki nyamari men. Ujare wedhus karo keweden. Jaran krungu wewadule serik atine celathu. Menawa ora padha nurut ning aku, arep lumaku ijen wae lah. Sawise mangkono, jaran nuli lumayu sarosane. Kancane telu ditinggal. Dang, kidang, jarane malah melayu. Apa dheweke krungu ya? Dhewe celathu mau. Sapi karo keweden. Lho, malah melayu ki kepriye iki? Lho, jaran iki piye? Celathune kidang karo kedandapan. Mbek. Wedhus keweden namung iso muni mbak wae. Awit saka sulayaning kekarepan dadi pepisahan siji mrene siji mrono. Kabeh padha mlayu, sapi mlayu ngetan, wedhus mlayu ngulon, kidang mlayu untuk jaran. Ora antarane suwe sapi, kidang lan wedhus dimangsa kewan galak. Sapi mati dipangan macan, kidang uga mati dipangan macan. Wedhus sing mau keweden temenan uga mati dipangan macan. Amarga dheweke mencar-mencar. Eleding dongeng sing sapa ora mituhu ing piwulangan lan pituduhe wong pinter kang kadunungan pangwas, anggugu kekarepane dhewe-dhewe mesti nemu bilai.